Mas, iki wes kabeh yo. Iki wes karek ngumbah ambek ngilangi stikere. Ambek nyegel. Iki yo wes. Terus iki aku oleh sing entuk nggo di BRI yo wes. Iki yo wes. Yo. Iki wis tak tambahi yo an ordere kare ngenteni lem G-nya. Yo. Terus iki yo wis iki. Wis kuabe garek nyegelin sama nyuci. Sama stiker yo. Enggak salah stiker. Wis sampean ilangi tak gurung. Engko balik norene maneh umban terus iku balik norene maneh. Yang belum itu punyanya Toyobo. Toyobo iki wis sampean isi tak gurung aku gak paham. Yo. Engko ceket maneh. Menisu tak garap itu Toyobo. Mari. Karena Senin yang saya kirim Toyobo iku iki karo iki yo ninggal nggone Taman Safari tok. Taman Safari Selasa atau Rebo, oke? Okay? Gas.